Anjing lah ibu abu. Wes gue mangan gedang kayak mangan. Oke, lah mangan itu ngelis nanau. Janji munggah apa medun ya karepmu datar monggo. Ya. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Wis ku mangan gedang kek mangan kowe to kok aja ganggu. Sakulite wae tru. Selendang Amongin Amongin nai Amongin nai kuwi kaya maca pat kae wae ra apa-apa. Amongin nai ati ora nang main setiamu selendang aja gagah sandingmu maca ta'awut a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Syukur diwacake ayat kursi apa sak kursi-kursine ngono. Ayate diwaca, kursine bandemke. Tresnaku ayo bonsai ale putri. Kusirami riyo saya dalu aras papyor sorot lintang kanggu mata te sonyo matyo atri lumrang kandaning pos beto Janero sang tuco warong brengong bersuara neng madu pronto manungsung jaring neng gembang. Hilir, hilir.
ya sura sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sang Hyang Pratanggapati nyedhul saking barang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandere kang bisa murbawani jagat raya dupi tatah sing kamandhyan dipasane no wau kawu susa wancine wis kanjik goro-goro Bang
Hop. Ya, terima kasih sudah memberi waktu kangge pitruk sak rombongan dalu menika wonten ing adicara sedekah laut kalian sedekah bumi Tasik Agung Pabean Rembang mriki matur sembah nuwun luar biasa mengiki mapan ana ing pinggir ana ing gising samudra ning pinggir samudra ning cerak dermaga ya krungu swara-swara kapal karo swara prau ki ten yo hase urip ning pinggir laut ki pancen yo angine pancen silir sinden-sinden ki nek ora sangu PPO meso grup blending wetenge kembung kisenan angin matur sembah nuwun sak menika sampun jam kalih langkung 2 menit menika mewajahipun sahur monggo ingkang badhe nindakaken siam mbuh poso nyarutang mbuh poso sawal mbuh poso napa monggo sing genah wiyaga-wiyaga niku sing utang posone pirang-pirang kula barang yo ya tadi ora apa-apa urip ki wang sinawang ketoke kae wah kae ketoke poso kae ternyata neng buri madang itu kathah sanget yes matur sembah nuwun sanget mboten kata lumpen kula sak rencang derek jurung pamuji mugi-mugi sak pengeripun sak lebaripun inggih menika sedekah laut kalian sedekah bumi Tasik Agung Pabean Rembang mriki mugi-mugi warga ing lalatan mriki tansah pinaringan sehat wal afiat amin lan mugi-mugi tansah dipun gangsaraken dipun gampilaken anggenipun padus rejeki kagem anak kagem garwa putra rejeki menika arupi duit rejeki menika arupi makman rejeki menika kesehatan nah sing terutama menika rejeki menika kesehatan kesehatan wo rejeki sing paling kudu dijaga kudu diwet-wet wayahe kesel ya leren aja ngongso saya sing dunti asma kelebu kula barange nek pikirane ruwet wis kumat matur sembah nuwun kedetes ma aku nyawang slendang biru ini reng oke ayo nembang kene kok. Oke. Wae saka negara Ndarawati ta kowe? Heeh. Ayo leren kene sik. Bakung ndi? Bakane ning isor wit gedhang apa? Mangane gedhang malah kok munyuk e. Gong. Gedhange wong lho kowe. Ku gedhang anu ya grente enak tenan. Atuh apa wae nah. Wis ora usah ngono panganan. Yo. Lah, jane nak nang kok. Mako munyuk tenan ya, Gong. Angelaki. Sapa sing tekan anu? Ayo. Njajal sinden anyar. Iya. Ning anyar ning wis embo di unboxing pa urung kowe. Moga aja ngawur. Ah, ayo, Dik Sindi. Ya. Angelaki ngono wae. Gamping kok kowe ming rong larik. Ora ana rong ping sak larik. Aneng lak ibu abi. Wis kowe mangan gedhang kek mangan. Oke, tak mangan iki kok ngelus nang aku. Janji munggah apa medun ya karepmu datar monggo. Selendang biru
rendang biru. Wis ku mangan gedang kek mangan kowe to kok aja ganggu. Sakulite wae truk. Selendang biru. Among enak i kuwi kaya maca pat kae wae ra apa-apa. Among enak ati ora nang main setiamu. Selendang biru. Ayo tetep tetep no tetep lah. Tetep ana janjimu kok tetep no. Ada depan janjimu selendang biru. Sapa gendireng? Aku kowe genting sing njaluk. Oke. Aku njaluk. Sing ket mau turu. Oke. Sapa to? Sing ket mau turu ki sapa? Ra yo rumangsa dhewe. Sing ket mau turu ki wis langsung refleks nyekel mic sih. Ora. Oh, berarti candu. Dora mawas diri reng. Heeh. Alah. Alasane ndonga, alasane ngempet apa? Alasane kelilipan. Kelilipan blantar ngono sisan. Mesangkera. Mbak Niken sing ket mau kur suwawa wae. Mau ming awel nyambut gawe karo turu. Yo ora apa-apa to kok anu reng. Sing mat ki ngono kuwi nyambut gawe. Ya ora apa-apa jane. Lah kek kepise. Kek arek kepise wong Jawa. Gawane ki iso dokek. Mosok ya kek ora meksa, bisa. Awakku dhewe ya sok kesel kok iso, Tru. Heeh. Iya. Wong warga piyai kene ora dong basamu. Lah iso ora dong iso kepiye carane kok iso? Kepise. Ayo, Mbak Niken. Iya, Dek. Ayo, Dek. Dole ngejo. Iki anu logat Gunung Kidulan, Mas. Dadi iki. Ngene kene mbok menawa beda neh. Niken gek cah, ngono kuwi nek Gunung Kidul. Nek yo aja nikene anu nikene sindane. Bantul ngono kuwi. Ah, Bantul niken sih sindane sih. Nek piyungan. Piyungan iki lo gate wagu banget ya. Ya. Janji. Selendang biru. Nyontone malah terus ke. Lho kan kerja sama. Oh iya. Kudu imbal. Gantian. Kono kowe ngono aku ngene. Hmm.
kombinasi gerakan. Among nginai hati Alpani orang mutu. Weh, aja ngono lho. Aja ngono lho. Mas Alpan ki nek piyaine nek jak jagungan, jak ngopo wae nyambut gawe ki asik wonge. Asik sendiri. Masing asline asik sendiri ki rak sing maju mau nyarep sing nyaron kae. Lah kae ora nek wong kuwi asik. Nora tekan. Nora tekan batin setiamu. Wedia. Sopo selendang biru. Tata pana janjimu selendang biru. Matur nuwun. Ya, selendang biru wis, Tru. Ya, nggo pembukaan goro-goro. Heeh, iki pamundutan karo layang ki mau Sri Uning. Ya. Sri Uning Mustika Tuban. Orang ngawur wae to, Rek. Labuh tresna lan sabaya mati. Sing anu rujak jeruk piye, Reng? Kepiye? Nyadang neng tengah lawang rajang-rajang iris-iris isin-isin yo mas wanciu-wanciu kok. Iya Sri Uning, oke. Sapa sing kon maju, Gong? Aku njaluk sapa penjerane Mbak Via. Oh ya. Mau podang kuning wis dheke lho. Ora apa-apa. Wong nyatane saguh, Pak. Wis gaweane. Iya. Saguh, saguh. Iya. Ya sabar lagi diamplopi ning dhuwur kae yo. Mbak Via dhewe, Pak. Oh, niate nek Mbak Via pancen golek pas seduluran, dibayar ora kersa. Iya. Sangka lahir batine le nyengkuyung kowe awake dhewe kuwi le. Heeh, truk tenan kuwi. Ha iya. Cah kandel e. Dompete kuwi gedene ra jamak-jamak. Nang jek kuwi meng ngempas. Ayo Mbak Via, jumeneng, Mbak. Alon-alon adem-adem ora apa-apa. Ngadeg iki ben ora adem kaya ben ilang rasa ademe. Eng matiane jala iwa. Mbok tangis e nah. Aku ora bobok, Les. Eh. Wedian. Tak dudui video lek ku video mau. Piye? Ki delokan. Video apa? Delokan sawangen. Sik to, tak bukake videone sik. Apik ora? Apik banget. Ki to. Sik. Hah? Ayo lho, ge. Sapa iki? Sing nyaron kae. Sing mau ngadeg mau to? Heeh. Kuwi digapake. Didongake. Didongake men gek. Ndang tangi. Oh, men gek ndang tangi. Tak kira anu e. Mas Juang to niku? Nggih. Oh, iya dong. Jian. Jian. Ya. Engko Mbak Via, mau podang kuning rak wis di anu ta? Seragen ke? Nggih. Saiki di gogomina ning anu ublek utak yoan, nggo.
nyuning tang getak tak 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 getak blak tak keliling kita duduk tak duduk tak ngono kae. Anu akapela ya? Hah? Akapela ya? Heeh, men Mas Roni sing muni ngono. Ya. Nah ya wangune iki ya nganggo gamelan kok ya. Enek gamelan kok mung trimo akapela. Lah ape kuwi mau? Heeh. Ya. Ayo, Sri. Iya, lagi arep ambekan. Sri Yuning Mas Ketupen Lepatiswa nyenggaki keyeng kocap turu ya kelijup
kulit jup kaya apa wae. Heeh. Catet. Katresnane. Ya. Sik. Eneng apa? Ndak kleru gubuk kan. Tandonmu tandonmu napas iki akeh lho kamangka. Ngoko yo wedi nek kentek. Lah ngopo to? Tandonmu napas iki akeh. Heeh, terus? Kuwi ra amot 30 liter kuwi ana tandonmu napas iki. Amot. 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 Terus? Maksudnya iki kon piye? Mosok yo kentekan napas. Aku to? Heeh. Heeh, C. Heeh, C. Ora-ora. Iki tak gawe kok. Hah? Tak gawe. Oh iya. Nganggo apa le gawe? Nganggo empuh. Nggo gombalan apa? Gombal. Iya. Anduk. Galon. Mrica. Kompor. Kaos kaki. Meja, kulkas, mesin cuci, kipas angin, blender, Magicom, sak omah sisan. Digowo kabeh wae. Heeh. Aja ngono cah iki wis blong cah. Ora kuwi mesti kleru lho kuwi nggon bait kuwi iki. Engko aku tresnane Wiratmaya. Tresnane Wiratmaya. Tresnane Wiratmaya. Datan luntur. Keso awan ketres nene wirat moyo matur nuwun nggih Mbak Piang nggih. Nah, sapa neh, Gong? Iki layang, ha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun selendang biru. Wis, kalian kelinci ucul urung. Oke. Panyuwunan dari Mas Bagus Jeporo dan rencang-rencang mereka sami nobar. Oke, Le. Heeh, dipinangkani. Heeh. Kelinci ucul. Ya. Terus saking Pak Dwiyanto nyuwun gendeng apa jaranan menapa mawon monggo siap. Oh nggih mengke kadung tresna dijaranke nggih saged ya dari Lubuk Linggau Sumatera Selatan. Oke, wadu-wadono sing Mas Gepeng saking Jakarta nyuwun kangen Gong. Oh ya dipinangkani ya sing alus iki ya sapa le kelinci ucul Mbak Anggi ya. Udah esok ngusul ke kelinci soalnya. Reng apa? Kelinci. Iya. Nek bar mana? Mati reng. Apa iya? Iya. Nek ceritanya nek ngon aku maca ngon buku ipa kaya ngono kowe. Nek menungso? Ora. Bar mana tuman nek menungso. Ngopengi ya. Ndak dingak-dinguk e ngapae. Ya. Hah? Nginguk. Nginguk. Apa-apa. Anggere ra tengeng ora iso ninguk. Dhisik iki sop ana kok. Reng, apa? Sinden ya iki antara Via Yanti karo Niken iki pas lagi tengeng. Dijuluki ngono iki mengu sak awake piye? Nganjing. Nanana, mangga Mbak Gi. Aja gagas sandingmu. Maca ta'awut a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Syukur diwacake ayat kursi apa sak kursi-kursine ngono. Ayate diwaca, kursine bandemke. Saat terus
digebrake Mbah Waloyo. Iya. Digawa ora apa-apa. Ora apa-apa itu bebas ya. Mbah Waloyo wis sakarmu, bahan dagelanku sing ngendi wae tak nggo sakarmu. Nggih Mbah nek enten sing lucu aku yang ngono. Aja dipaksake guyu maju wang nek liyane ora apa-apa. Nek sampean kan wis apa ya carane iki wis mbangeti lho le ngantuk, le ngantuk. Na na na. Lah cepulane kresa kresa. Mau kangen ya suka Mas Gepeng Jakarta ya pinangkan ono dhewe truk. Oh ya sindene men ngaso. Heeh, aku suwe ra nembang lagu iki ya an. Bukan diseluk ya Gong. Oke langgam bae truk. Ya langgam halus. Oke Semarangan ya. Semailah pitung sasi lawase gonku ngantri mung siramu kong ayu kang hati merindu wangi mung tansah tak impi-impi jroning ati kanganku tengah mati jenang kula yodhe apa aja lali ngelingono rikala jaman semono sliramu janji aku setya ngendeni lahir batin tresnaku harus sing ati wong kangen ngene rasane rindu-rindu wong ayu koe aku wong kangen apa tambane bukan nanda asmara dalam janur wong ayu tangan dianti ojo janji wong kangen kangen kocambi sliramu janji aku setia
ngenteni lahir batin tresnaku karo sing ati suluke do meneng wae. Masa nembang nembang fales-fales blero-blero dikeploki. Ngece ya kowe. Wah, ya ini kita geste-geste tokno wae. Heeh ya. Lagi aktif-aktif e. Heeh. Liyane nek mbak nikan ki mung aktif-aktifan. Wah, kowe iki aja sok ngawur kaya ngono kuwi to, Gong. Oh, ya. Heeh. Apa? Apa ya mau aku lali aku? Lah ya apa? Kiter sumilir. Ya, urung diatur ke. Durung. Ya. Mbak, ini kan? Monggo mbak ini kan? Kiter sumilir lagune. Jumeneng mbak ini kan? Jam-jam ini belum gentak, belum gentak. Dudung, plak, plak. Ah, tak dudung lah. Ngono kaya. Apa jam-jam ini apa kowe? Dangdut, dangdut saja lho, Reng. Ya. Monggo mbak ini kan? Ngadeg barengan. Ben ora ngantuk. Ya. Ana lungo meng ngantuk wae kok kowe. Ngantuk karo brat. Jara-jarane gondo ifung. Ae pokoke iki kabeh sing mane lugu alus, heeh, ora ngentutan. Gabung kene iki dadi buah, dilot-dilot buah. Nek ngono sesuk sindi barang yang ngono. Heeh. Kabeh tanpa terkecuali. Heeh. Anganku. Anu disamboyoke, digawe samboyo. Mugi kersane Mas Dwi Yanto digawe jaranan. Mangga mari, Gen. Kula. Wudu. Anakmu. Maksudnya buka celuk. Oh iya. Enggak. Anganku amboro anak meneko. As. Lalu
sing padha iki sing padha iki sing padha iki larase apa kudu-kudu lamunan ya kuwi mau jujur kalah kalah kok mangan ah semono semono ben dikancani karo mbak-mbak sapa Mbak Yanti saka mangan nganti nurut dawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku isi bayi kalah karo bojomu orang apik ngono iki aku ora nglakoni kaya wis kayak medley wae ning revetok wae dadi kalah kalah revetok terus engko apa lamunan revetok terus sembarang wis revetok dijak digawe jaranan wae dadi main balungane kepenak mengkari sembarang dilebokke ngono ya rapek kuwi dicampur. Aja ngono kuwi. Sabar. Medle. Lah iya, campur-campur to jenenge. Heeh. Ora becik kuwi. Saka mantang-tang, tak terus tak tang. Apa samboyo kae mau lho. Dadi sak uni-unine ya. Sak uni-unine. Sak geleme ngene. Gek terus kok. Na ya nak kira hilang berhilang kuih awis kuih ya dhuwur banget agane. Mata ini sih. Ngopo kuih ki? Ya nak. Ngopo sih ki? Sekamangan. Sekamangan kayak bablas neng bising ngono. Sekamangan. Oh,
mikir sih sesok di rancang ngarep apa no duwe pikiran no. Pikirane ilang gutu wis tok gua nang tong sampah opo niki heeh wis gak ninggo yo ngalah sedih lo weh maksudnya nek kemaremen ki ra yo rapi nek ora marem rak sesok gek tuman lho nek kurang ya gek imbu ayo sowan semir iya. Ya, sowan bapak kudu cekat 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 kancane cekat dulure kris kancane cepet matur sembah nun sadherekipun kula sakonco menawi kathah kelepatan atur kula sak rombongan kathah kekirangan nggen kula gojekan dalu punika cas panglipur wonten ngarsanipun woro warga ing Tasik Agung Pabian Rembang mriki kula nyuwun lumebaring sesamudra pangaksami ya Kang heeh matur sembah nun para ayu Kang Samyo temurah ayu Kang Samyo pinangke cekar semantan loro kula sakonco tiga serangkai Petruk Gareng Bagong undur diri, terima kasih, sampai jumpa di pengusung acara yang akan datang. Malah kau MC itu. Ayo cen aku neng kene iki dapuk ku MC kok. Le. Ya wes. Ayo sowan bapak yo. Ayo tak kandhi le, tak kancani. Oke, bareng sowane bareng. Ya. Caneng taloko kadilan.